Tuyul undul kesana kesini nyampe kendul kedua tela-tela tampak tuyul Jangan jalannya miring-miring itu yang belum selesai Timun Mas ing sawijine ing desa urip sepasang sebojo sing urip dhewe ora duwe anak utawa seduluran. Sepasang bojo iku jenenge Pak Karto lan Bu Karto. Pak, saiki wis wayahe panen yo. Panen jagung, pari, lan timun. Yo Pak, seneng yo yen. Aja diterusne. Maksudku arep dandani omah, Pak. Walah ngono to, Bu. Ya wis aku setuju. Iya, Pak. Bu, saiki aku arep budal menyang sawah. Iya, Pak, hati-hati. Iya, Bu. Sawise Pak Karto menyang sawah, Bu Karto banjur layah-layah, akhire Bu Karto keturun. Wayah Bu Karto keturun, Bu Karto mimpi bakalan duwe anak. Aku mau keturun, Pak. Terus ngimpi yen adewe duweni anak, tapi kudu nunggu dhisik. Bune iku mung impen-impen. Asine kowe mung pengen duwe anak nganti kegawa mimpi. Ora, Pak. Aku yakin yen iki dudu mimpi. Kepriye yen adewe nyoba dhisik. Mending saiki ayo ndonga supaya dikabuli Gusti. Ya Allah, paringana kula anak sing ayu lan pinter. Buta ijo mau krungu anggone Bu Karto lan Pak Karto ndonga banjur wong loro mau Aku mrene arep nguwahi anak. Banjur wis gedhe, anakku kudu pawehne aku. Aku setuju. Iki tak gawe biji. Banjur omah tandurin. Nanti syukur rumaten. Yen tukul timun warane emas lan iso gedhe. Bune, butone wis ngalih. Iki biji timune ditandur nganti subur, tapi ana syarate. Kuwi dipikir engko wae, Pak. Penting adewe iku duwe anak. Sawise diwenehi biji timun, Pak Karto lan Bu Karto banjur langsung nandur nang ladhange. Ora suwe teko nandur biji timun, tanduran iku mau uwoh timun sing gedhe banjur dipanen, digawa mulih Bu Karto. Sawise teko omah, Bu Karto banjur buka timune. Kok ada bayine? Mbah, kula badhe nyuwun tulung. Delok tulung apa? Kula badhe nyuwun tulung, anak kula digodhog raksasa, Mbah. Iki enek buntelan cacahe enek papat. Engko lek anakmu digodhog raksasa kon nguncalne. Matur suwun nggih, Mbah. Kok maneh? Tibae kowe ora nepati janjimu. Menyang ndi anakmu? Aku selalu kowe. Iya, kok sik tak celuke. Mun, nggih, Bu. Mengko lek awakmu arep kecekel raksasa, aja lali sing tak wenehi. Nggih, Bu, dongane timun. Nggih, Nduk. Aku nek kene buta anak iso kiteran aku. Kowe wis didunan aku, tetano yen kena. Bakal tak pangan kowe. Iki panganan sing seger. Rasane iki. Aduh, aku iso sithik kok. Kayak iki, jadi sing loro.
dalan dadi tok aku jual talon nanti. Iki ora ono berani, mun Mas. Kira kok kowe bakal kena. Muga-muga kamu gak iso mati. Oke. Buktimun. Aduh, kalian ya Allah. Seto telu jedase yo.